Subscribe channel YouTube Alisa. See you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, kawan. Selamat berjumpa kembali dengan channel YouTube Alisa Dewa. Di pagi hari ini, Selasa tanggal 27 Maret tahun 2024, kawan, saya masih ada di Pasar Wlingi, Kabupaten Blitar, untuk mereview harga-harga kambing di pagi hari ini, kawan. Saya ucapkan salam sehat, salam golek ramban, salam ternak kambing, kawan, dari channel YouTube Alisa Dewa. Ini kambing yang pertama, kita menemui Mbah Benu, kawan, membawa dagangan warna merah favorit, bakalan-bakalan jantan, TB-nya sekitar 70-an senti, kawan. Ini dagangannya milik ya Mbah Benu, kawan. 70-an 5 cm kalau nggak salah seperti ini. Prediksi TB, tinggi badan, kawan. Mbah Benu, tawakne piro, Mbah, kambingnya? 35. 3 juta 550. Ya. 3 juta 550, kawan. Lho, kok gede-gede, kawan? Ya gede-gede iki pisan. Murah. Nah, seperti ini di milik Mbah Benu, kawan. Nah, seperti ini penampakannya. 3 juta 550, Kak. Wah, jan bagus-bagus loh kambingnya ini. Nomornya disebutkan, Mbah Benu. Ya. Siap. Ya, 0812 3569 3839. Oke, matur nuwun, Mbah Benu. Ya. Semoga laris manis. Amin, amin. Oleh obati sing barokah, Mbah Benu. 3 juta 550, TB ini 70-an senti, kawan. Harganya loro, dua ekor 3 juta 550, murah loh, kawan. Bagi saya warna merah favorit, kelambine kelambi abang ya. Kelambi abang ini mesti manis, gulone akeh. Ya iki Mas Dimas nggawa domba iki piye iki ceritane iki? Nggih. Tumben nggawa domba iki wong ya. Nggih. Piro iki gibase iki regane? 47, 4 juta 700 iki ras apa iki, Mas? Lah ya, wah, sak anake loro iki to. 47 iki sak anake loro. Anake lanang wedok. Anake lanang wedok, kawan. Nah, seperti ini. Anaknya jantan sama betina, ditawarkan 4 juta 700, kawan. Milik Pak Mas Dimas ini. Yo iki tok apa liyane mengke? Enten setunggale babon anak. Oh, babon anak Jawa Randu ya. Oke, matur nuwun, Mas Dimas, ya. Semoga laris manis selalu dagangannya. Ini sak nemunya saja, kawan, nemu domba ya domba, kita liput di sini. Sebetulnya pasarnya domba itu ada di sana loh, kawan. Markasnya domba itu ada di sana. Tapi ya kalau di sini menemukan domba ya kita liput sekalian untuk referensi harga domba di pasar ini Kabupaten Blitar ini. Iki lanang, TB ini sekitar 70-an senti, iki 60-an 5, kawan. Babon iki atau betina, kawan. Oke. Iki dua-duanya ditawarke piro ya? Mas, ditawarne piro iki loro iki? Kabeh. Oh lah, yang jantan dulu ya, jantan dulu. 37. Oh, dua ekor 3 juta 700, kawan. Jantan sama betina loh, kawan. Oke, 2 juta 700, kawan. Wis powel kabeh, Mas, ya. Lanang wis powel ya. Wis powel, kawan. Seperti ini penampakannya, dan apabila berminat nanti hubungi nomornya Pak Edi. Pak sapa sampean ya? Edi. Pak Edi, nomornya sing saged dihubungi, Pak Edi. 085 64 Siap. 98 37 37 99. 99. Pak Edi omahe ngendi? Talun. Talun Blitar, kawan. Matur nuwun, Pak Edi. Ya, terima kasih. Semoga laris manis selalu dagangannya. Kita kembali ke Jawa Randu lagi, kawan. Siap, nanti Pak Suroso dulu. Ini Pak So punya ini. Lah, lagi jantan betina sakmene gedine iki. Mana ping pira, Pak Sony? Dua kali, Mas. Dua kali ya? Dua, masih laktasi dua kali saja. Ini posisi hamil apa kosong, Pak? Kosong, Mas. Kosong ya? Masih minta IB, kawan. Yang babon ini ditawarkan berapa, Pak Su? 25 mawon, Mas. 2 juta 500. Loh, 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 loh. Lah kok murah men? Pancen wayah murah modal murah. Oh, wayahe murah ya dol murah, wayahe larang dol larang ya. Lah iki jantane iki piro ini? Oh, bukan gadane jenengan. Hanya Oh, nek Fokus 35. Lah kok tumben Fokus 35 kok gawane cuwilik ngono mian. Bakalan barang. Bakalan barang, oke siap. Iki kok bener-bener sing oh ayu banget. Oh, niki nek jenengan iki. Oh, yang itu, yang dekatnya Ah, dekatnya pohon. Dekatnya pohon Pak Noi, burine Pak No. Kita kejar ke sana saja, kawan. Nah, babon super ya, Mas, yang miliknya Pak Sudarong ya. Super jumbo TB ini piro, Pak Su? Eh, TB piro iki ya? TB ini 85, betul 85 di harga berapa, Pak Su? 3,5, Mas. 3,5 Bisa saja. nego. Lo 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 babon super jumbo yang ini lagi, Mas. 3,5 toh, kawan. Luar biasa ini nek Pak Sudaroso ini memang murah-murah iki hari ini. Terus pasare wae murah, Pak Su, ya. Menyambut hari Ramadan ya, Mas, dijual murah, Mas. Oh, menyambut Ramadan dijual murah-murah saja di pasar kambing Wlingi Blitar. Bar bodo ya mesti meh 7 juta. Oh iya jelas nih, kalau bar bodo mesti 7 jutaan. Menjelang Ramadan harga promo, Mas. Harga promo saja 3,5. Oke, saya ucapkan terima kasih, Pak Su. Oke, sami-sami, Mas. Semoga Nggih. laris manis dan oleh Amin. bati sing barokah pastinya. Nggih. Kanggo ngingu anak putu, bojo. Nggih. Ngingoni anak putu bojo. Oke. Ngopeni putu. Oh, ngopeni putu. Oke. Kula lanjut, Pak Su, nggih. Nemoni Mas Arif, kawan. Wah, enek Mas Arif iki. Piye kabare iki? Alhamdulillah sehat. Heeh. Alhamdulillah sehat sehat. Sehat-sehat alhamdulillah. Oke, sing cilik sandinge nek Pak Sudaroso mung piroan regane? Pundi-pundi. Iki jarene sampean. Nego sak pole. 2000 nego. Eh, sak pole. Oh, 2000 nego sak pole, 70-an 5 TB tinggi badannya. Nah, ya ini yang Pak Suroso tadi. Ya, ini. Kembali ke Mas Arif. Lah iki lanange iki wis poel ya. Sudah no. TB ini 80-an lebih ya, 85-an. Ditawarnya piro, Mas Arif? 2.700.000. Nego. Wah, di 27, kawan. 3. Wah, 37. Lemu ngomong kurang banter. 37. Gede, kawan, 3.700.000. Aku mung meh arep nyang ATM harus tak bayar nek 27 aku. Mas aku. Kaya duwe-duwe ATM ya. Meh nyang ATM lah aku mung. Krungku Omahe 27. pinggir alas ora ngerti ATM. Loh, ini saiki kan milenial, anggitmu ngene iki wis milenial lho gitu. Walah, piye penggane tukang ngarit lek ATM, media sosial kita tahu. Yang sebelahnya, Mas Arif. 3150. Walah, iki gadane iki ternyata. Piye kabare? Alhamdulillah baik, Bos. Pasare ajur apa enggak? Oh, enggak. Aman, aman. Nah, iki kepala hitam iki piro iki? Harganya murah meriah. Piro-piro? 28. 28. 2.800.000. Kepala hitam. Ah, kepala hitam 2.800.000 murah meriah, wis poel ya. Sudah, Bos. Sudah poel. Yang mana lagi, Pak Sahut? Yang ini kepala yang merah. 31. 31 yang merah. Oke, terus sebelah ini 31. 31 juga sudah poel semua. Sudah poel semua, masih di lapake Fokus 35, kawan. Sing iki Sing kuwi regane 2550. koyoke rong poel. Belum. Belum lho lek tenan. 2550. Sebelahnya juga 2550 juga, kawan. Seperti ini penampakannya. Mana lagi? Mau nyelopo. Sudah habis ya. Ini Fokus 35 jejer, Mas Arif, rodok cedek. Nah, seperti ini. Kesan-kesane neng channelku piye iki wong loro? Channelnya mending, Bos. Mending saiki ya. Monggo sing dadi subscribe, Mas. Oke, lah Mas Arif piye iki komennya? Wis padha ae, Mas. Podo ae. Manut komendane wis. Sak seragam podo lho lho. Kostumnya sama, kawan. Loh, yang satu tulisannya Mas Arif, yang satu Om Sahut. Masih di lapake Fokus 35 Berok Mania, kawan. Saya ucapkan terima kasih, Mas Arif. Pak Sahut. Nggih, nggih. Semoga laris manis selalu, kawan. Sah. Siap. Sik engko karo ngenteni cewek nang kene. Ada Pak Supri, kawan. Lah kok gawane mek sitok iki nyandi liyane, Pak Supri? Oke, sing iki dulu. TB piro iki? Ini kurang lebih berarti 80-an ya? 80-an. 8 lebih, 80 lebih, kawan. Ditawarne piro, Pak Pri? Babone iki? Ah, doro, Mas. Loh, Doro. Nggih. Doro berapa ini harganya? 25. 25 saja. 2.500.000 masih darah, kawan. Doroe awake kaya artis Hollywood kaya ngene lho. Jan jowas ya awake. Warna merah favorit, kawan. Darah saja masih dimiliki Pak Supri, kawan. Monggo langsung teng ler nemoni sing kambing sing ler, Pak Pri. Siap. Yang mana, Pak Pri? Yang babon anak-anak lho, wah, apik-apik anake, rek. Waduh. Anake lanang wedok, sing jantan sing abang ya, Pak Pri, ya? Yang merah. Yang merah yang jantan, kawan. Pus, luar biasa. Spek, kawan, anake. Kayak ngene iki jan iki calon jumbo iki. Yang perempuan atau yang betina yang kepala hitam. Ditawarne piro, Pak Pri? Babon sak anake 4.200.000, kawan. Masih di lapake Pak Pri. Baik lah kan motor motor mabur ngono. 4.200.000 di lapaknya Pak Pri, kawan. Seperti ini penampakannya dan nanti apabila berminat order kambing-kambing yang seperti ini, seandainya belum laku yang ini, bisa hubungi nomor Pak Pri, akan saya tampilkan di layar kaca kita, kawan. Saya ucapkan terima kasih banyak, Pak Pri. Semoga laris manis dagangannya Amin. Amin. dan oleh bathi sing barokah pastinya. Amin. Iki oh, apik-apik babone. Jan apik-apik ini, tapi mbok sing duwe sapa ra ero. Kita mengagetkan Mbah Bejan, kawan. Ada Mbah Bejan, kawan. Sebelum Mbah Bejan, iki enek lanang iki jajal tak takokne piro iki. Wis poel, Pak. Jantan. Poel. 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 Wah, ini ki regane piro? Regane 37. 37. Awake glipuk-glipuk, kawan. Ibuk-ibuk ibuk-ibuk kaya ngene, kaya bal gondik pokoke. Ibuk-ibuk. Jangan kaya bal ngene. Aku kok dicari duit payu lho aku. Jantan 3.700.000, Pak sapa to, Ndek, iki? Iya, jenenge Supri. Pak Supri. Nggih. Omahe ngendi, Pak Supri? Wajeng Ngadirenggo. Ngadirenggo. Nomor sing saged dihubungi enek apa ora? Enggak punya. Punya. Yes, matur nuwun, Pak Pri, ya. Iya. Semoga laris manis. Ya, amin. Pak Supri. Amin. Oke. Tapi bukan ini juga Pak Pri, tapi bukan Pak Supri yang ini, beda ini. Kita nemoni Mbah Bejan, kawan. Nggo bakalan koyoke ganteng apa ayu ya. Lek tak sawang-sawang kaya wedok sing sitoke iki. Sing gede kaya wedok. Jajal kita deketi. Ada Mbah Bejan, kawan. Wah, nggo wedok-wedok iki. Lanang wedok. Lanang wedok, sing lanang sing gede yang cilik, Mbah Jan. Ini. Sing alit ya, sing kecil ini jantan, kawan. TB ini sekitar setengah meter. Lah yang ini sekitar 70 cm. Seperti ini penampakan dan saya tanyakan di harga berapa nih, Mbah Jan? Sing pundi? Sing gede? Sing gedhe regane 13. 13. Yang betina, Ini podo. yang betina yang jantan ini harganya sama, kawan. 1.300.000-an, kawan. Ini walaupun kecil di harga sama, itu jantan. Loh, itunya kelihatan toh? Manuknya itu kelihatan. Kalau ini lah nggak ada manuknya. Nah, kalau ini nggak ada manuknya. Di harga 13-an saja masih di lapak Mbah Bejan, kawan. Saya ucapkan terima kasih, Mbah Bejan nggih. Semoga laris manis selalu dagangannya. Mas Kalis, piro ki mengke? Dagangane? Harganya 4 juta. Dua ekor. Wah, prospek, kawan. Prospek sekali, glewo-glewo seperti itu loh. Nah, seperti ini. Di harga Penak, Mas, tangan gue. Kupingnya kelopoh lempit menghadap ke depan ya kupingnya ya. Kuping lempit ditawarkan 4 juta saja, penak harganya. Seperti ini masih bisa nego, kawan. PE loh, kawan, ini walaupun merah tapi kan rasnya ras PE. Peranakan etawa masih dimiliki Mas Kalis, kawan. Wah, luar biasa loh apike kayak ini. Glewo-glewo kayak ini. Dan apabila nanti berminat kambing-kambing yang semacam ini, silahkan hubungi nomornya Mas Kalis ya. Jangan japri ke saya loh ya. Silahkan japri ke Mas Kalisnya saja, akan saya tampilkan nomornya di layar kaca kita, kawan. Terima kasih, Mas Kalis, ya. Sama-sama. Semoga laris manis. Ada Pak D kita, Pak D. Lanang-lanang wedok. Gowo lanang wedok, kawan. Nih, nek Pak D Imam Mujali. Oh ya, oke. Lanang-lanang Lanang. TB ini 65 ya, Pak? Ya, 65. 65 cm, kawan. Ditawarkan piro, Pak De? 29. 2.900.000 dua ekor nggih, Pak De? Loh, wis jelas lek lanang lek numpak ngono kuwi. Asli wis. Kek, betinane ke? Iki doro iki. Doro karo anak cilik kuwi lanang ya, An? Anake lanang. Iki anake. Bukan anake tapi adike. Adike lanang. Tawane piro iki adike iki? Iki 13. 13 yang itu. Iki 13,5. 13,5 ya. Yang betina 13,5, kawan. Yang betina yang ini loh, kawan. Ini yang ini betina, yang ini juga jantan, yang ini. Oke. Pak De, matur nembah nuwun informasi harga kambingnya. Semoga laris manis nggih. Dan oleh bathi sing barokah, Pak De. Ya, Mas. Kali kore loro. Inti-inti review satu persatu ki bakalan-bakalan iki. Ki sing lanang sing ndi, sing wedok sing ndi? Wedok kabeh iki. Wah, jan pasukan bolo trembini lek ngarani iki. Wedok kabeh. Iki piro niki regane? Iki nek dirut 950-an, Mas. 950-an ya. Empat iki. Rut. Empat ekor ini 950-an kabeh ya. 28 dapat 4, 2 juta 800 dapat 4 ekor. 1 2 3 4. Nah, sedangkan yang ini doro sing iki gede iki. 15,5. 15,5, kawan. Wis meh ibe lho iki. Nah, usia berapa ini kira-kira masih? Usia 18 9 bulan. Lah, 18 8 9 bulan ya. Nah, 8 sampai 9 bulan. Sing iki sing kecil-kecil iki piroan? Kurang lebih 5 bulanan, Mas. 5 bulanan, kawan. Dimiliki Pak sapa iki lali? Mas Andi. Mas Andi omahe ngendi, Mas Andi? Samben. Sambene Samben ya kesamben. ya kesambene nomere, Mas. Sebut Nomere rapal, Mas. Rapal ya, Mas Andi ya. Saya ucapkan terima kasih sekali. 087 701 Siap. 049 103. Mas Andi ya? Iya. Omahe Pager Gunung. Iya. Oke, terima kasih Kesamben Blitar, kawan. Semoga laris manis, Mas. Amin amin, makasih, Mas. Siap, jos. Loh, kok putih-putih ya? Baik. Halo. Kok putih-putih iki? Ya, Piroan ini? 3000. 3 juta saja. Poel urung? Well. Poel. Sudah poel, kawan. Masih dimiliki Pak Wiknyo, kawan. Ya. Teman saya dari Popoh, Silopuro, Blitar sana loh, kawan. Bawa sitok iki apa wakeh mengke? Wedok enak. Wedok. Oh ya. Terima kasih, Pak Wik. Informasi Oke, ya. harga kambingnya, Pak Wik. 3 juta saja, kawan, sudah poel. Putih kawan. Lemu yo. Lemu, kawan. Oke. Tas teko, tas Tas dugi, Pak No nggih. Ini masih utuh ini. Belum ada yang satu ya. di review satu persatu, Pak No ya. Ya, Yang ini dulu, Pak No. iki poelan. Sudah poel semua ini ya. Yang putih ini berapa, Pak No? 3,5 mintanya. Yang merah Ini 34. 34 di TB 85-an ya. Yang ini 85. 80. 80 ini ya 80, yang ini 85 juga ya. Ini sangat gede. Yang jumbo ini berapa ini? Ini harga pasnya lah 38,5. 38,5 harga pasnya, kawan. Oh, ini tangewu. Tawarnya 4 juta, kawan. Masih di milik Pak Sugiono, kandang rezeki, kawan. Yang sebelah sini, wah, kok jantan-jantan semua, Pak Noi. Nah, ini timbang. Yang ini TB-nya, wah, dhuwur ini TB-nya hampir 90 ya, Pak Noi. 90, kawan. Di harga berapa nih, Pak Noi? 3.700.000, kawan. Yang sebelah ini Ini satu jual ini. satu saudara sekandung. Iki harga pasnya 6,5. 6,5 dua ekor, kawan. 6,5 dua ekor ini berarti 3 3,25, 3,25, 3.250 di lapak kandang rezeki. Babon jumbo, kawan. Metol anak 32. Wah, TB nya tinggi loh ini, 85 ada loh ini babon ini. 85. 85. Yang ini 80 cm berapa ini? Yang merah 22,5. 22,5. Yang ini berapa tadi, Pak No? 32. 32. Sing iki. Iki piye? Iki pesenan nih, Mas. Pesenan. Pesenan orang. Belum poel berarti. Harga berapa nih, Pak? Ini 27 beli nih, Mas. Belinya 2.700.000, belum poel kayak ya, Pak no, ya? Masih bocahan nih. Cemple gede remonggo lek ngarani. Oke. Di lapake kandang rezeki, Wawan. Pesenan nanti dibawa pulang lagi berarti ya. Oke. Saya ucapkan Terima kasih matur sembah nuwun, Pak No. Semoga laris manis, oleh bathi sing barokah, Pak No. Amin. Siap. Monggo dipun lanjut, ngapunten niki ganggu perjalanannya panjenengan. Oh dia, wedi kamera. Ditumpaki tunggale ya ngene iki lho. Wah, jan kurang ajar ya wedhus e. Ya memang dasar kambing. Oke kawan, saya ucapkan terima kasih dan mohon maaf apabila ada kekurangan, kesalahan dari segi apapun. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan jangan lupa like, comment, and subscribe di channel YouTube Alisa Dewa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.